komposer. Saya pengen buat alus ke sendi, buat rata ke sendi. Piano, piano. Oh, piano. Pengen buat kopi ya saya tu. Ya, cara ni tak pindah kalau tak kenal alus neng aku nih. Masa kurang alus. Lagian nak kering ring, ring, lagian ada alus lah. Nak kira masa aku salus. Nak pengen rata ke kita nengen kene. Track edit gitu. Pengen volume nya bagi podo apa pengen bagi nah ini podo kabe, roto kabe, roto podo kabe ya pukulan roto kan 1 likur apa pengen bagi pala nah ini kan sampai dikur ya nah roto kan penak sekarang nih tapi suwi ini kan 120, 1 likur ya. Oh, cici no. Ano? Bisa menimbulkan rasa nih, kena pengen bagi sustain, pengen bagi opo. Jadi dia orang nganu kafe. Ya contoh gue ya, gampang no. Terus bisa, udah selesai. Oh, buat nak whisper toh, kayak biasa. Enak. Itu dah. Kena kan roto kabeh celes kabeh lho Mas Tae. Awe pengen gede no swara to gambare mare bese koyo kurang anu no. Ora nafsu wis dadi ya kuwi ya. Iya wis dadi iso. Iki kan wis dadi to termasuk to. Iki pengen bukit cilik ora. Ya ning mriko micro edit neh berdua. Iki pamane kan ning gear. Gene kan siji to iki ora. Bukit iki lho apa jenenge kuwi? Keke loro iki tambah dobor cara berarti kita iki kan mau kan G1. Iki kosong. Iki rodoke dadi gedhe. Pengen dadi cilik neh ya. Mbok kei G2. Ora ora langsung sak blok kabeh no. Ya ora iso, Pak. Wong jenenge ngono kok. Iki G2 iki. Pengen ngono. Iku kunci ya. Ya ora iso. Penakan kuwi ora iso. Iya, sing ora sing penak jane ya. Ya ora. Apa sih sak blok iki? Iki kunci ta soalnya. Iki reverb dawane gedene pukulan iso mbak atur kok kene, kurang deng, kurang pi. Kabar saf. Iya, sudah. Nak no? Dah situ. Ya ora situ to. Bisa mana ini kira, wes nak nengok ni kan kudu nih nyimpen ada, sama nih barang edit. Iga bosap kan, gak apa-apa langsung keluar.